Liyane niki dipercaya wong akeh lho sampean niku. Iya. Oh iya, Abang. Percaya kleting abang grayah-grayah kleting liyane. Iya, kleting abang. Nanggung kesejahteraan rakyat ora kena dipercaya. Hebat. Luar biasa. Ya, ya. Ki kleting-kleting do mlaku saka kono terus kaline banjir. Turuk, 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 turuk. Hah? Kaki di acara ini mboten? Di acara ini. Adik-adikku kene kleting ijo karo kleting kuning. Iya yu. Saka rumangsaku lek mlaku wis kesel. Kaya ketikane simbok bakal ngupati Joko Tiban Joko Tarum nek rung ketemu desane ya di malah kok ana kali gedene semene iki lho. Kepiye nggo nek dhewe sing nyebrang rono to yu nek kali Bali wae yo ora etok jo anu ande-ande lumut ora apa-apa ora etok ande-ande lumut. Apa kowe trimo arep dadi prawan tuwa nek Bali ki? Hah, prawan jane ya eman wong wayahe didu kok aku ki jane ya. Oh, sing kae kowe sing wanita sing wis akhir dimangsa kae. Ya dimangsa ya sok tak dol nek payu maksud. Ya aja kaya ngono kuwi. Ah dhewe iki kudu mbudidaya piye carane ben iso nyebrang kali sing deres iki rak ya ngono to. Iya, heeh. Kok botoke ketika kuwi kok utah-utuh kaya ngono to. Kowe mula manut sutradarane iki. Kowe ora tau ngerti ta, aku trauma karo Yuyu kae lho. Wedi. Oh yuyune lho ketok kok wis. Yuyune rung ketok kok iki rung ono critane iki rung. Yuyune iki ra ketok. Lah ya totok men aku wedi. Totok men katoke sapa? Tok men. Iki piye ya Yu? Ngene di kanggo ngilangi sepanen. Sepanen. Kesel to sikile jimpe-jimpe wong aduh iki nang omah ra nyambut gawe apa-apa, kabeh mung waton perintah karo simbok. Anu, lelagon dolanan sithik bae. Apa kuwi? Anu, aja ngece kae lho. Ndak aja ngece. Sik, tak ngomongi. Kowe iki engko dik iki cidasik. Kowe iki yo ngalahke Yuyu Kangkang ora usah wedi, tok sabet. Kuwi nekat tenane. Nekat apa-apa. Manggre sapite tok taleni. Ora bakal nekat kuwi. Yuyu Nek sapite ra ono ya cangkeme sing tok taleni. Alah, jan. Aduh kok. Dadi kleting kuwi rekosane kok ngene ya, Nak. Ayo, sida nembang ora Yu? Sida no. Sida. Diangkat. Niki yuyune le metu kapan? Kok sik lho jeneng Yuyu. Ora dikapak-kapake kok metu. Yuyu nang grumbul kok. Rung apa-apa kok metu kok le gampang kemen. Wis grugat. Selak pengen metu ki sok preksake. Ya, nganggo tembangan sik. Monggo kleting telu ayu-ayu kabeh kok. Wedok kabeh. Wedok kabeh. Allah. Wah. Sing loro ngesak glonggong. Yo. Aja ninggal mana. Aja ninggal aku trimo gonceng. Ribet budal janjine bebarengan. Barang marah lambe abang terus kekiwan. Berliane buat sengicin, buat sengicin. Lamun ngecek, lamun ngecek kami burine. Berliane buat sengicin, buat sengicin. Lamun ngecek, lamun ngecek kami burine. Aku tembok kesel ya aji-aji. Aja ninggal aku trimo gonceng. Ribet budal janjine bebarengan. Barang meroh lambe abang terus kekiwan. Berliane buat sengicin, buat sengicin. Lamun ngecek, lamun ngecek kawan kambing burine. Berliane buat sengicin,
Kaya kringete wis asat di. Ayo nyunyun marang Gusti karo karya jagat. Kose to yu. Kayane kewujudan apa nek medeni kaya ngono. Ah! Kae iki bangsane apa to kae? Kae iki apa to yu? Ngapa ta yu Aja rono. keceblong kali kowe engko. Kowe bangsane menungso apa sato kewan? Takon kambek aku. Iso ngomong kok iso ngomong. Kambek ki apa to, Lek? Karo aku ngono takon karo aku. Kambek ki karo mbek. Taurung kowe. Aja ganggu aku to. Anu di nyawang wujudane kok nek adewe bali mulih ayo ora ndek bojo ora apa-apa bali mulih kok pepalange kok kemen. Bali mulih kowe wis diberesi. Aku durung dari. Kowe kena sing dipamiti aku engko arep pamit sapa mbuh. Apa-apa gumantung trek rekodmu. Angger kowe iki wis arep diberesi nek wonge tuwajuh ya ora bakal mulih dhisik. Ora ngandhake bab tuwajah karo tuwajuh. Aku bangsaning satu kewan jenengku Yuyu Kangkang. Ayo dik kowe sing maju. Lah ana perlune apa kok kowe ganggu lakuku karo Mbak Yuku? Aku ning kene jaga kali. Iki anu sing ditokke sing lemu iki mbok menawa karo sing lemu dokoh mbok menawa ayo gak Aku mah ora wi apa. Jenengmu sapa Cahayu? Sapa tekan sapa? Aku takon kowe rada empuk iki. maju kowe sing tekoni kowe. Aku trauma tenan ya. Rasa trauma aduh iki anu jenenge Jenengmu sapa? Aja nyerak-nyerak ning kono wae. Lah kowe jenengmu sapa, Balas? Jenengku Yuyu Kangkang Balas. Kowe Yuyu Kangkang omahmu ngendi? Omahmu nang ndi? Omah sing anyar apa sing lawas? Lah, Sing tak nggoni saiki kuwi lho. Aku ora manggon ngendi-endi. Kok medeni banget to, Di? Mbok menawa iki pancen godho apa Yuyu ki omahe ning ngerong. ning ngerong. Aku yuyune kowe ronge. iki ngene Yuyu Kangkang, aku karo Mbak-Yuku ki arep nyebrang kali kene. Jenengmu sapa? Aku Kleting Ijo. Kleting Ijo. Iya. Alah, aku ngerti maksudnya. Kowe muni Kleting Ijo ndungkluk-ndungkluk. Kleting Ijo kok kowe ngumukke bak paumu, duwe lara napas kowe Kleting Ijo. Lah piye to Yuyu Kangkang? Dadamu gedhe sisik. Masa di ngono? Delikno ora malah Mulai kok kowe sak madya wae. Kesuwen lek dandan kudune kesuwen dandani rai. Lah kowe lek bentuk susu dadak dento-ento kok sedo. Men ketokno kalene mbok wong sak Kleting Ijo tak injen kok dadane ana kaose kaki. Arep bal-balan apa piye? Ora kok ya mat-mate men wong kadoan saka kono tekan kene nyawang tekan kene lho. Iki tinggo menyerap kok kaos kaki. Menyerap apa? Keringat. Sing cilik Kleting Ijo. Sing tengah Kleting apa? Maju kowe iki. Kowe sing ngumpan maju kok. Aku bungkuk ngene. Iya ngene. Ngumpani kowe engko eksekusinya aku karo Apri. Dadi kowe putu ora apa-apa. Pancingan. Kowe pancingan tok. Oke, Heeh. Aja nyerak-nyerak lho ya. Jangan aku itu. Agak piye? Ayo Aja bergerak dhisik. Oh, aku Diam. Nek karo kene aja bergerak, men kene sing bergerak kowe menengo kene sing aktif. Ngono. Oh ngono. Kono kan wis tuwa, kowe menengo men kene sing gerak. Sing obah kono. Nek kaya wong nyelumbat kambil. La tala. Bujleng. Bayi dadak mana-mana Ora
Maksude iki anu ngono lho. Kowe ngomong ngetek ana jeneng iki lho. Lumbat kambil cerok. Nyerumbat kambil. Lah nek linggise we ya kethul arep ngopo. Kayak ngaku. Aku Jenengmu sapa? Iya aku tak omong ya. Yo. Jenengku Kleteng Kuning. Kleteng kuning. Aku apal wong wedok kaya ngene iki. Apal piye? Bentuk-bentuk lambe yang senang bergaul. Bergaul karo sapa? Karo Kok bergaul piye to maksudnya piye? karem. Karem ngapa? Rasa kang empuk ning ora mrucut saka mbanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa kuwi? Ora mrucut saka embanan, ora gogrok saka panggendongan. Apa artine? Ya kuwi mau sing barang empuk kuwi mau, aja mrucut anu. Kleteng kuning Apa? sing kae kleteng apa kok kaya walang kadu. Keke ayo. Gage omong Ya aja nyepelekke. Iki Mbak Yune aku sing tuwa. Aku kleteng abang, aku Mbak Yune. Kowe sing tuwa. Aku sing- Walah tuwa ki disuruh nglundrung dudut ora katut. Mula aja mangan domba. Kowe arep done ngendi bocah ayu? Iki Aku arep bakal nang desa, kono desa ngendi kayu? Desa Dadapan. Ndadapan. Kuwi kulon dawukan kuwi. Kok kulon bawuan. Dawukan Jalan Wonosari. Oh, kono. Dawukan. Anu, apa ana dalan liyane iki aku karo adik-adikku arep ning desa Dadapan. Ora ana dalan liya kejaba mung kene iki. Piye Terus ta? piye iki, Penake Mas? Bali apa mbajutke laku? Ya coba takon bereso nyebrang rono ki piye carane? Anu, aku njuk tulung iso Yuyu. Oh, jaluk tulung. Aku nyebrang kono, aku karo adik-adikku. Iso nyabrang ning dadak tak sabrangke. Ya aku njuk tulung, kowe njaluki jala apa ngono lho. Tenan. Tenan. Aku mah kan rasa nyabrang. Lah Amah. ceritane ki gelem ki. Kowe iki pengen rabi apa ora? Ora nek ana yuyu iki gak aku. Ceritane ki Mengko ki tok sat kaline terus Kowe iki iso klepek-klepek kok. ngesah. Ah iki aku ora anu ya, ora percaya ya ro iki. kowe kok kaya keweden ngono ki ngapa ta? Aku wis tau ya. Doyan anti tekan mbah endi. Kowe bakal tak sabrangke. Iya. Kowe gelem ngopahi aku. Ora apa-apa ya Lah njaluk opah apa? Opahe apa? Sing jeneng wong nyambut gawe nyabrangke iki diopahi, ya to? Ora dadi baya pengapa jer apa kang dadi kekarepan kulan adik-adikku kasembatan ora apa-apa. Bondo Aku ora arep njaluk opah bondo donya ora. Lah terus kalau klambiku copotin klambiku aku ora nganggo klambi ra apa-apa kok ya. Walah tak copot to ya mesti mblendis ora wangun kae wis. Aku pae mung cukup njaluk ambung ya wong ayu. kayak pawujudane kaya ngono ki, kok nek ngantek kecentol pipiku luka no. Alah ra apa-apa pri mung diambung ra kelong kowe. Gene aku diambung bola-bali ra apa-apa malah penak. Ora apa-apa. Ra apa-apa kok aku ngakoni dhewe kok ora apa-apa. Ra apa-apa hidup-hidup persahabatan. Kowe wis kulino penak ra apa-apa. Kowe ngene. Aku ra Mbak Yu aku wis pengalaman. Ra apa-apa. Anu Yuyu aku gelem. Kowe Paten aku iso gelem? tekan kono. Tenan. Tenang. Tak ambung sak karepku lho sing tak ambung. Ya ora apa-apa ning aja banter-banter lho. Persahabatan ya persahabatan nganggo irama lho. Nganggo irama. Jenenge iki sing aku ya aja kelaran banget. Iramane piye ning dalan mung krungu swara montor kok nganggo irama. Wis manut kowe Yuyu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat Hati-hati lho, Yu. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene krubyuk sing krubyuk Ora
apa-apa kok di ora kelong mau diambung. Ora apa-apa. Nek sing diambung pipi ki ora kelong, nek sing diambung liyane bumbuan aku ora ngerti. Aja mundur-mundur, kok dedek terluka. Ora apa-apa ki tak gawake salep ya. Ana yuyu kangkang ning kali kok nggawa salep barang ki jane iki anu yuyu kangkang apa mantri ngono lho. Yuyu sing kreatif ya ngene. Aku wis tekan rong iki. Yuyu kangkang bakul obat kok. Agek pisan. Agek pisan. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Rubyuk sengok rubyuk Meneh. Anu wis pindho engko nggo sing keri neh kentekan Engko sese untune karepku tak entekke men adikku sing kene dhewe aman ngono lho. ngono Kowe arep gelem iku ngono kae. Lah piye meneh lah wong nek sing iso nyabrangke gur yuyu kangkang. Srong-srong. Wong tuwa biasane pisan wis entek kok iki jek ngiyip men ya. kowe iki meneng wae to Iya aku wis tak sebrang. iso mingkem ora kowe Mintem. aku sing ora iso kowe mau kleteng apa nduk Kleteng ijo yuyu kangkang. Kleteng ijo kuwi gawe katentremaning kulawarga subur makmur uripe sak anak putumu. Amin. Lah wis aku ndak gek disebrangke. Ngono. Hayo tak sabrangke. Gek aku marai gigrek. Pi nek ngono Sun iki. sabrangke wong ayu sing liwat kene. Alan-alan lho yuyu kaline deres banget iki. Sun sabrangke wong ayu sing liwat kene. Rubyuk sengok rubyuk sengok wis tekan Kok nggo gur ngono? kurang. Lah mau Mbak Yuku nganggo digapruk ngono ki? Wong ngono penjalukmu. Heeh, sing tak ajab ben untune rompal kok. Iki ora iso rumpal wong sing tak ngonoke udu nggon untu kok. Ya wis nek ngono. Horor kok. Bareng ngerti alamate njur ngethek bablas kono. Ah iki Iso. Oh, sik. Bekal aku. Nek karo kamu mau ya ora nganggo ngono-ngono ora aku kok ngono lho. Aku ora mesti gelem disabrangke karo kowe. Ngopo mendelik? Aku bareng nyawang pipimu sing abang moyo-moyo. Oh, ora kuat ngampet hardaning asmaraku. Pasti wis seneng banget. Kaya ngopo le sabar dhisik yo. Sabar. Oh, nganggo lele apa nggawa anak apa piye? Kelingan anake sing ning omah. Kowe kena Ora kuat saben dina hanya wae ayu Malah wis nyabrang. Kleteng kuning gesot tok. Wong iki ruwaya nyabrang iki. kandhane iki nekat lek arawi nekat aku wis duwe perasaan ra penak Kowe jerit-jerit, ngono. yen wong butuh kudu nekat wani nekat ora
wonge to. Sing dijenengi wong delok ya ngene iki. Ya oke aku. Ora nek digapak-gapake wong iki. Wingi nek ngene tenan lho. Mbok gelem tin ra apa-apa lho wong kok mbokna anu 70-70 lho wong ra apa-apa ora apa-apa. Kan dadak kipo-kipo wong kene dhewe mapan kok ngono kipo-kipo Ya lho. aku ra sudi ya, jijik. Nek mapan ki malah penak ora lara kandhan kan Kok delok rupane jijik iki ngono kok. ora apa-apa. Ku nek rupa apik malah ra payu ki payu-payune Nek sik wedok gelem malah ora gayeng. Iki golek sing wedok gila tenan kok. Ana ya kaya kok nganggo gandrung ki piye ta? Ayo kok edan kok kuwi. Ben aman nyotak tas tak sangoni. Duh Nimas aduh yayi Kok ora nganggo ngene bareng nyopong lho. dan ngono Yo sinden kok cenanangan ki piye? Nglumpati bakso barang. Hi, bakso ki. Gak aku nek ngono iki gak rasa nganggo gandrung gek nyabrang wae nyabrang. Kowe iki critane wegah disabrake. kuning beda dhewe kowe Lah iya aku wedok tenan kuwi ora e. beda tenan aku nyawang kowe kaya arep tak cucuk-cucuk kaya arep tak sesep-sesep Sesep wae. sesep wae wah Hei. Ora ngono kuwi to. Wis gage to yuyu Kakang gek dikabruk gek wis ngono. Wah, Klapa muda duh mas loro leganono ronto Kae piye sih Don kok cenanangan tekan penonton? leting kuning aja mlayu wong ayu kono le banjir saya gedhe untumu lebokno sik. kene iki ra urung ya kon nglebokke Ini lho maksudnya iki nek omongan karo aku untune aja mbok ketokke. sing diketokke apane untuku ra tak ketok kowe iki metu dhewe ya saking ora kuwate ngampet wah Mbok ora ngono kuwi ta yuyu Kakang mbek aku ki nusul Mbak Yuku mau lho. arep nusul Nusul. Mbak Yumu Sabet agek sodo lanang. Mbak Yumu agek do payon ki payon limbukan ngono Lagi wis entek urip. duh mas roro lemota leting kuning Apa? aku rasa guh nyabrangke kowe Lah ya dasane aku ya mah. ambumu ceng-cengan kaya ngono Aku aja mbok padake Mbak Yuku mau. aku mau kowe bali Aku kono arep nututi Mbak Yuku. ora entuk kali iki sing jaga yuyu Kakang Aja ngono kuwi. Aku duwe sodo lanang. Sodo iki nek tak sabetke kaline iso asap. sodo lanang Heeh. yen tok sabetke kali dadi asat Iya. Kowe wani karo aku tak sabetke tenan lho. ora ngandel yen sodo lanang kono dayane
Ora percaya? Ora percaya. Meneng dhisik aku tak gawe mantra. Mantra dadake. Gawe sik. Wis gedhoprak kok arep gawe motor. Mantra kupinge. Gawe mata. Mengko aja-aja gek kowe iki malah kepencut aku, Ya ora no. Ora. Aku butuh ngerti dayaning sada lanang. Aja sambat kanioyo tak sabetke sada lanang asat kali ini. Aku tobat. Aku tulung ana. Banyune balekno Kleting Kuning. Kok tak balekke ning kowe minggir sik aku tak nyebrang rene sik. Aku arep nyembah kowe Kleting Kuning. Aku arep sungkem kowe Kleting Kuning. Aku nyembah aku tobat. meng arek ndumuk ta? Ngalih sik. Ngalih dhisik. Ngalih aku tak Iya. nyebrang sik. Waduh. Kebul pokoknya. Kleting Kuning jebul kowe wong wadon ampuh tenan. Aja nyepelekke najan aku mambu ning aku duwe pusaka iki. Mambu to kowe iki. Mambu kok ora kena disepelekke ya. Sakjroning ngambu ki apa ana mustikane ngambu kok ya. Aja mbok padake aku karo Mbak Yuku sing gelem lemeran tok ambunge ngono ki aku ora sudi. Ora padha karo Mbak Yumu. Ora. Ditung pira nek kowe? Lah bojleng iblis Kleting Kuning aku tobat tenan. Tulung ana balekno banyune Ben Kleting. kowe ben kerasa. Wong kok omongane meng saru terus. Saiki piye nek ra ono banyu nek kowe megap-megap ngono iki piye? Le saru piye wong asale ya saka do saru-sarunan. Ya kowe kena saru ning aja karo aku. Ora karo kowe. Ora. Liyane wis kowe sing ngurung kaya ngopo? Balekno banyune iki selak kaya ngene nek ora ana banyune cilaka tenan iki. Iya. Pre. Banyu tak balekke kaya wingi. Tak balekke kaya wingi uni ning kowe janji ora kena ngono meneh. Nek ana wong njaluk tulung aja tak Iya. ambungi ngono kuwi. Ora kena. Ora kena njaluk pamrih ora kena. Kudu Anak ikhlas. sing liwat ndene do ndek pipi iki. Ya kowe ora kena ngono Nek ora kuwi. diambung nggo abrak apa pipiku. Nek nulungi iki sing ikhlas, ora kudu ngono. njaluk ganti rugi Nek ngono tetulung kuwi. ikhlas kuwi sing gawe urip ya bakal ikhlas ngono ya. Yo. Raketang sithik balekno ya idu-idu trima wis. Ning sing saka kowe ngono lho. Aku ora sudi nek karo kowe. Mah, Sawangen oh sarep modar ngono ya isih omong kaya ngono lho. Kewajibane wong wedok ki nguripke yuyu. Ya kuwi kena wong wedok liyane ning dudu aku. Dudu kowe pisan siki aku ngerti yen kowe putri mustikaning wanita Kleting Kuning. Kowe panjal maning widodari. Aku njaluk ngapura karo kowe Kleting Kuning. Iya tak ngapura, banyu iki tak balekke meneh ning kowe janji ora kena ngono meneh. Iya aku janji ora baleni tumindak Kang Allah. Tegese aku mertobat. Sapa sing ngucap mertobat nanging baleni Allah ora jeneng mertobat. Seksenono bumi langit isine. Aku mertobat. Aku mertobat. Ora baleni tumindak Kang Allah. Yen pancen kowe janji Iya. tenan, tak balekke banyu iki. Siji loro telu, pulih kaya wingi. Kleting Kuning, ulun sajatine yang Brahma. Kowe bakalan entuk apa kang tau bati? Ulun bali makayangan. Brahma, Brahma.
Wis rampung. Kowe dudu yuyu Kakang. Wis ra fungsi. Kowe arep ngapake aku? Tak entekke banyumu. Tak kekrek meneh. Ih, Mbak Tatin doror. Tak entekke banyumu. Ya ampun, ya ampun. Banyu. Ya kamu kowe horor kowe ketularan Pak De. Kode keras. Kode keras tanteke Maksudnya banyumu. piye lho? Tanteke banyumu ngono ki mau. Lah pantai banyune kan dhek duwe wedang, ngono lho. Aduh. Ya karepmu. Pengen tak entekke banyumu? Enggak Duwe bisa. banyu ra? Enggak bisa. Ngene bae nek pancen ki sadamu ki pung anu tenan, ampuh tenan, pung sekno nggon aku ngono gak iso ora. Sora. Nek kuwi ora nganggo iki. Lah nggo apa? Nganggo tanganku. Nganggo Iki diteruske kok ming mandeg tangan meneh. Tekan omahe andi-andi. Ken dadi andi-andi lumut lho. Pasal iki dadi ande-ande lumut. Eman Pak De no anu. Ken ya wis. Ayo. Keswan ra gelem kok. Heeh. Tak ganti iki malah luwih apik iki. Yo, luwih. Sing mbok rondone bupras. Sing dados mbok rondo bupras. Oh, ayo Pras. Putraku ande-ande lunga, ngono. Monggo Bu Pras. Iki nyuwune fragmen kabeh. Fragmen kok. Ayo Ken. Iki Mas Olikin Mbok bupras. simbok kula mboten purun. Mbok simbok kula mboten purun. Nadyan ala sisane siyuyu kangkan. Kowe nang kene iki pojok mepet aku ngene. Tengok tok, ora usah dadak pola. Kene iki. Kowe tengok tok Mas, kowe ceritane bagus banget lho Mas. Kowe bagus banget kene Ini iki. tengok-tengok. Sing tengok kae. Mbokne yo gesut. Tengok ki ande-ande lumut. Apa Ken? Tengok kene. Iki yo nekat ora. Mbokne Ande-ande lumut ki bagus. Ora guyang-guyu mingkem. Nah. Yo. Wis tekan iki turuk. Apa iki sing omahe mbok rondo sing dadapan sing duwe putra sing bagus kuwi ya yu. mbok menawa ya ora ngalahane nek kula nuwun Bi. Coba kowe sing Kula nuwun. Sapa ya? Ayo tuwa kok. Ayo. Kula nuwun nyuwun pirsa. Menapa leres menika dalemipun Mbok Rondo? Iya, bener. Ngelek sapa? Iki mbok ndono iki arep mati yo. Kok ora usah ngono ra iso. Kula krungu-krungu saking Mbok Bakul sinambi wara ngendikanipun wonten Joko Tiban ingkang asma Ande Lumut. Menapa leres griyanipun menika? Iya bener, Nok. Ha iki wonge lho. Alah, lah kok Ande Lumute kaya ngono dengro rasa dadak di ambungan pengorbanane sia-sia ndak kok gagah gede dhuwur bagus jebule nyelekutis ngono lha kowe. Anu percuma anu sia-sia. ceritane iki kuwi bagus. Ceritane kuwi iki bagus dhewe ngono. Tuas munggah mudhun jurang no Klaten jagatan wong ngene kok. Ceritane iki bagus. Oh, ceritane bagus. Lah panjenengan menika sintenipun Kang Mas? Aku mbokne. Ya men elek ya men anakku iki. Calon maratuaku kuwi Anu mbok kula badhe kula kleting abang niku rayi kula Kleting ijo. Badhe ngunggah-nggahi den bagus Ande Lumut. Oh ya coba tak omong ya. Monggo enggak mau celak gatel kula ya jangan. Iki ngene Ken. Ana Kok ken. ade-ade lumut kok Ken. Piye yu? Piye mbok? ana wong arep ngunggah-unggahi. Kowe gelem apa ora kae coba matno. Ning kae banci. Ya cocoke wong bayu. Oh ya cocoke. Unggah-unggahi piye mbok? Ngunggah-unggahi iki kowe arep dipek dilamar. Mbok simbok sepira nadane? Heeh, kowe nyembah. Ditembangke Bu. Mbok. Mbok simbok. Mbok simbok. Juk ditembok. Ah, kowe malah iso kene Kuwi nek sing nonton do budaya niki cilaka kowe malah diajari penonton. Putraku si ande
sembadan ya Dik. Mbok Simbo kula mboten purun. Ya to iki. Mbok Simbo kula mboten purun. Natyan ayu sisane Bapak Warjudi. Iki ada lumut ki piye to? Ayune kok nek mesot ditampek ki kok malah tok wewe gombel lho kowe engko. Ayo yo pras ya wis sabar wong anakku ra gelem aja dipeksa ngono. Sabar wong anakku mah. Ngerti nek kowe kuwi banci paling. Gak ada wong wedok sing model piye, mbok menawa kowe di aku ditampek mbono sliramu le ditampa. Wong bagus ra mesti kita. Dadi wong wedok ki sek-sekan, jan iki ning ngarepe Kang Mas Andi Lumut ki rak ya sing penak disawang, sing sopan ngono. Kula nuwun Mbak Randa. Sembah sungkem kula kagem panjenengan Kang Mas Andi Lumut. Ning ya karo lungguh. Ayo gek diaturke. Kayak gelem ora karo kuwi. Lho kowe nembang sik kok. Oh, mbok Rondone gak dibanting. Putraku si ande lumut temurna ana putri kang nggawi putrine sing ayu rupane keteng ijo kang iku kang dadi asmane. Mbok gelem ya. Iki kene mau tak kene kok kasar to. Dereng dikerok. Mbok Simbo kula mboten purun. Lah kok mboten purun to, Mbok Simbo kula mboten purun. Natyan ayu niki susu kanjelan. Alah, Apa ya ganjelan tenan pono? nang tiliki. Coba, aja didudut, Pak didudut gitu ya. Nggih sampun nek mboten purun jan iki aku kurangane napa kok mboten purun niku Kang Mas Andi Lumut. Kowe kurang daging, Yayi. Daging ngen pundi wong kula nggih pun promosional lho. Iya, ya wis sing dadi pangapuramu ya. Nggih sampun kula tak wangsul mawon. Klane won. Iki sapa? Iki sapa? Sing kuning kok. Oh, ora galak-galak to. Ora. Klan won Mbak Randa. Oh, ya nak, golek sapa? Lah kowe mambu, wah bocah kok ambune kaya ngene elek banget ketok. Aku ambumu ora enak. Nggih kula pancen mboten enak ning kula nggih ajeng kaya Mbak Yu kula ngunggah-unggahi ande-ande lumut tak nggih angsal to Mbak. Oleh banget. Nek sing seneng mambu ki Oleh iki. banget. Anakku mesti ora gelem wong karo ngono. Kayak sing ayu-ayu ora ditampa enak. Ya ampun ngeten niku rin to Mbak, mbok dicobirin mbok menawa menike Mas ande-ande lumut nika kersa karo Kowe gelem nyoba apa, Ken? Ken. Cobanen kono. Lho kok coba nang Lah piye? putraku Ku si ande lumut temurna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing mampu ambune keteng kuning iku sing dadi asmane. karo nyedake. Wis kono Mbok Simbo kula tentu purun. Alhamdulillah. Lah ya jane iki Simbo kula mboten purun. Kok mboten purun pita? Kula remen kula nggih ngucap Kalau pitik kuning pe malah gelem. iki jane donya iki kahanane piye to? Sing Simbo. ayu-ayu ora ditampa sing mbok menika dos pundi to? Kleting kuning lan kleting ijo lan kleting abang. Lan Piye Simbo nggih, Rondo. Panjenengan rak mboten prisa.
Sejatosipun menika sanes kleting kuning. Namung menika no. sapa galuh ya? Galuh Candrakira. Nggih. Sejatosipun menika diajeng galuh Candrakirana. Tok. Nyun pangapunten menika sesedan kula Gusti Sekartaji Galuh Candrakirana. Jenengan yo nyembah, Mbok. Jan yo nyembah iki ratu. Mbak, Nyembah. Ambo. Ora nyembah pokoke. Lan Mbok Rondo, aku matur nuwun banget dene aku wis dikeparengake mapan ning dusun dadapan kene, Mbok. Ya, wis. Saksuwene aku melu kowe, aku seneng banget dene uripku keloro-loro, Mbok. Lan dadya pangertenmu. Sejatine aku iki dudu andi-andi lumut, ning aku Raden Gatotkaca, Mbok. Tok. Kok Gatotkaca? Panji Asmara bangun. Oh. Sekartaji Gatotkaca. Iki le yogane ora ngerti lakon Gatotkaca ditabuhi. Panji Asmara bangun. Oh, ayo ora ngerti kok sutradarane kok. Aku garwane Galuh Candrakirana iki aku Panji Wulung. Ya Panji Asmara tidur. Belum bangun. Nanti kalau bangun kalau sudah di cangkemmu mbok ora hapus. Lah panjenengan nggih mungalake ngoten kok. Ora kaya ngono. Ning kowe seneng to ketemu karo aku? Kula seneng banget kula kapang kalian panjenengan Kang Mas. Iki kanggo pamundhutku sing pungkasan aku njaluk banci loro iki dipateni iki ajeng. kok ya ampun. Kok nyuwun sing pungkasan apa-apa najeng tilar donya to Kang Mas. Gusti Yuda kula nyuwun pengayoman Gusti. Ya titahe Gusti Allah kok gampang dipateni. Ayo liwung. Ya. Piye wis rada Iki karo Panji ora? Panjine rasa. Terus akhirnya piye Panji karo Galuh mau? Panjine yo. Ya ning kraton, diboyong ning kraton meneh. Pisah. Kamu. Pegatan. Liwunge sinten, Pak? Lah kabeh ku sing nang kono. Aku. Ha iya. Ki, Ya. Monggo. Buka celuk, Bu. Jati liwung. Warjudi lan joget yo mempeng nang mburine Mimin. Semangat ya, Pak.
Bungai ya. Semangat ya. Wong tua-tua do ra eling. Iya. Ya. Ayo, baca semangat enak. Mbok semangat, Mbok. Ndak darani jumbo ayo semangat. Sehat. Lho wong tuwa ora kudu nglokro kok. Semangat, Mak. Ayo. Oh iya, bajing loncat ngene. Tapi bajinge durung ana mengke paene. Saniki lali janjine riyen nggih. Siap joget malih to? Sabar sa. Niki lali janjine sing ana. Nek wis janjine ora lali lagek ngelingke bajing. Cat. Ngeten nggih? Ngeten nggih? Kowe iki nek getem-getem dhewe malah engko mumet. Santai wae ning ngladeni iki. Iki hiburanku, Jek. Oh. Aku nang hiburan kok ngeden-ngeden. Disiapke coba. Siap brak langsung. Ah. Tenang. Tenang sumsum. Wah, iki. Wah, dagel iki ne. Wis tenang sumsum. Oh iya. Siap, gerak. Oh, piye? Lencang. Lencang ke muka. Lah iki gesek mana iki ne. Ya ibu mati. Elisamu mati. Niki niki. Oh, boten cece, boten cece. Kalian jenengan boten wani. Boten wantun. Paling nang buri kula. Sing salah niki cangkeme niki. Boten jenengan boten. Niki wau, Pak. Nek kula le jaman SD upacara. Iki nek lencang depan niki. Nggih, lencang depan kok hormat. Atene yo ngene iki. Alah sasa. Kowe mau aja munggah mah tambah kuru kowe. Seneng aku terhibur aku ya terhibur jelas. Usulane gamelan karo piyanti-piyayi oke sing guyu ki yo antarane lencang depan karo siap ki. Anjir leres. Sama-sama. Oh iya bener ya. Oh bener kok. Bener. Sing ora ketara ki lambemu. Saya iya. Sing jelas nek lencang ke depan karo hormat ki meh padha nggih, Pak. Oh. Nek ketok iki kowe iki kurang jelas kok. Coba balenono. Iki jelas ning bruwet. Coba balenono. Siap, Siap, gerak. Oh. Hormat, gerak. Kowe bener ki. Iki pancen kudu diwalik. Alah. Pun tahu toh? Oh, siap. Jajal meneh. Pasukan siap, gerak. Iya, benar. Berhitung. Benar. Berhitung mulai. 1 2 3 4 5. Wih, mantap. Iki pas dikirim nang Vietnam. Iya. Pak sabar, Pak. Pak. Iya. Sabar. 25 ya. Oh iya ya. Sesuk iki diketok ya. Diketok di-upload dhewe, mesti viral. Sabar ya. Inggris kan. Oh, iya, beres. Amazing. Ale mempeng saking mempenge ngidak-idak sikil kowe mah. Sesuk dijuduli Elisa plus Sehono mungsuh wong suwung. Ale.
Apik iki suwung. Siap toh, siap suwung? Iya, berhitung wis. Raden Hartanto. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat. Masuk, Pak Eno, masuk ini masuk ya. Istirahat. Alemu nyabani ra cetha. Lihat mulutnya Pak ini. Yang bunyi sana. Oh. Mulutnya sana, ini mulutmu mana? Rancu ya. Heeh. Nah, Hampir sama. Hampir hampir sama. Karena kok nggak dua kok. Oh iya. Sama ini. Mbak Limbo. Jangan dua mulutnya Mas Yono. Salah satu saja. Satu saja. Mulutmu apa mulutku? Nah, mulutmu Pilih apa yang mulutku? mana, Pak? Oh, mana toh? Aku Lebih tak dadi jelas. cagak mik wae ra omong aku. Ora ono cagak mik ra ono. Yo, tali janjine sih. Nggih. Lali janji. Langsung niki nggih. Kene mboten Langsung lali wae. bajing loncat. Siap, Pak. Goyang maneh nggih. Wah. Anggere entek Luar biasa. napase do tanggung jawab. Oh, bajingane lagi nggawa gerobak. Durung. Yes. Sip. Yes. Yo. Mangko Pancen Pak niki tak langsung gawe loncat, napas Pak. entek. Siap. Yes, I do. Yes. Yes. Exactly, very much. Yes. Thank you. Mbak Elisa is beautiful. Thank you. Siono. Handsome. Yes. Kok madonekke balsem. Handsome. Handsome itu cakep. Ayo cakep, Pak. Bagus. Biasa cah nom kok. Kok keris. Kok keris. Neng buri. Nang ngarep nyocok. Oh. Iki pokoke bar bajing loncat awake dhewe iki kudu tumandang. Aku lek melek pirang-pirang sasi iso ilang blas. Ilang blas ta? Entuk tombo. Raden Mas Hartanto Kaca. Hartanto Gatotkaca. Wah, iso mabur berarti Pak Raden ya. Iso mabur. Lan disuwiwine ning endene. Oh, iya waduh. Gatotkaca kaya sing Raden Gatotkaca tulung dipotolke sirahe sing ana. Walah. Raden Mas Gatotkaca pringgondani Werkudara Jodipati. Loh. atak ping 10 gak gledhang. Ayo, lali janjine yo. Lali janjine. Janjane kowe ning